Njangkepi paugeran Toret. Pangklimbang 5 menit dina Rebu Pon tanggal 10 Juni taun 2026. Kapethik saka Injil Matius bab 5 ayat 17 tekan ayat 19. Der nyuwun pemanggih menapa menawi tiyang nyambut damel langkung saengga asilipun nggih langkung mboten namung angger rampung niku lepat. Kula kulinten nyambut damel ngoten niku mergi dipun wulang mekaten dening tiyang sepuh, nanging wonten mriki kula lan pandamelan kula malah kaanggep nceleneh. Kandhane Frater Trisno sawijining dina. Manut panemuku apik kuwi, ora ana lupute. Wong tandang gawe ngono rak kudu linambaran ati saengga sakdawane tandang gawe bisa tumindak kanthi teliti, ngati-ati lan permati. Kuwi malah bisa dicontoh, mula aja mandheg marga wedi dikomentari aneh. Aja ditiru kanca-kancamu sing mung angger tandang gawe karo nunggu jam leren. Wangsulanku. Frater Trisno mungkur kanthi praupan sumringah. Sacara prasaja sajake Gusti Yesus ngadepi prakara kaya kang kagambarake ing cecala. Para ahli Taurat lan wong-wong Parisi padha nganggep Gusti Yesus lan tumindak dalem aneh jalaran panjenengane ndobrak tradisi Yahudi kang wis lumaku 100 taun kanthi tumindak dalem kang kaya-kaya nerak paugeran Taurat. Wong-wong mau rumangsa menawa tradisi ayan paugeran Taurat kang padha katindakake wis sampurna. Saengga sapa kang nerak paugeran Taurat apa wae alasane kaanggep luput lan kudu kapatrapi pidana. Ora ana wong kang wenang njangkepi paugeran Taurat jabakno para ahli Taurat. Kamangka kaya kang asring katudingake dening Gusti Yesus kanthi tumindak lamise wong-wong mau malah padha gawe kuceme paugeran Taurat. Katone mono padha saleh-saleh ananging saknyatane padha selak paugeran Taurat. Jroning kasaleane, wong-wong mau ora ngayati tresna asih, ananging malah padha gawe pitunani liyan. Nguntal omahe mbok rondo, nyebratake wong budhuk lan cacat, ngejarake wong tetep miskin, uga madeg mungsuh marang wong manca, mligine wong Samaria. Kira-kira mengkono panyelatu dalam Gusti Yesus marang wong-wong mau. Nah, tumindak dalem kang katone rak paugeran Taurat sak temene mujudake ayatan paugeran Taurat kang sak becik-becike selaras karo ancas tujuan sakawit. Marga banget tresnani Allah, panjenengane mujudake katresnan mau liwat tumindak becik marang pepodo. Marga ana pepodo kang kudu antuk pitulungan dalem, mula nadyan jroning dina Sabat kepeksa Gusti nulung pepodo mau. Mula ing wawasan dina iki Gusti Yesus ngendika menawa panjenengane ora nglirwakake paugeran Taurat ananging njangkepi paugeran Taurat. Paugeran Taurat ora bisa kalirwakake jer kuwi mujudake pakon Allah kang langgeng, nanging bisa didandani lan dijangkepi rikala ing sakdawane mangsa ana kang wiwit kacecer lan katinggalake kepara ana kang durung kaayati kanthi prayoga. Para tresna pelem kinasih amprih gampang kaeling lan katindakake Gusti Yesus ngringkes pakon Taurat jroning rong perkara, tresna Gusti kanthi sawuting ati lan sak piturute sarta tresna pepodo kaya diri pribadi. Monggo kita ayati pakon tresna tintresnan ing iki sak becik-becike supaya akeh wong ngrasakake welas asih lan kabecikan dalem Allah kang dadi wosing paugeran Taurat. Suwawi sami munjuk, kunjungasmu dalam yang Rama Sang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit wedharan sabda dalem dinten menika. Mugi kawula tansah ngayati paugeran tresna tintresnan dalem kanthi sawetanging manah amrih maujud wonten pikiran guneman ugi tumindak kawula sak dinten-dinten ingkang wetah. Amin. Kunjungasmu dalam yang Rama Sang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin.